Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Salam koyai para sepuh para rasul kalau nanti hadirin mengucapkan menjadi kesehatan menjadi pemakanan kita mungkin dia dalam mengenal cara hidup dengan Allah Subhanahu wa taala ini untuk tidak ada dosa dan perbuatan Allah dunia wa di dunia salihah al-fatihah.
Bareng-bareng gak hadir bagi bersama tamu yang hadir sambil menikmati hidangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harama sifah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Hadirin panjenengan para ulama, para bapak kiai, balik dipun pajipun Bapak Kiai Sotik, dalasan sedaya para yai, dalah ibu nyai. Ingkang sampun kalampahan rawuh ing injang menika, ingkang boten saged kula sebat setunggal, boko setunggal asmanipun ingkang rinten dalu tansah linambaran kitab suci wahyuning ilahi saha sabda dawuh Nabi menika pinuntun kiblating manembah ingkang pantes sarebisihing mari puja pinelu. Panjenengan para pepunden, para sesepuh, para bini sepuh, langkung-langkung panjenenganipun Bapak telah ibu pisan inggih menika Bapak Sidik telah ibu Sumini. Ugi sedaya penderek temanten kakung hingga bicil saking Tlatah Sendang Rejo Tambak Rejo Bojonegoro ingkang tuhu kinurmatan. Boten katalepen pajipun Bapak Ibu sabil aja inggih menika Bapak Maradam dalah Ibu Kiswati. Ugi sedaya para tamu nengen kakung Sumono Putri ingkang luhuring budi. Sumangga ing ijang menika kula lan panjenengan sedaya ngraos syukur alhamdulillahirabbil alamin ing ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa inggih awit saking lumituning kamirahan saha kawelasanipun ing kalenggahan menika kula lan panjenengan sedaya maksih saged derek mangayu bagya pahargyanipun Nora Ayu Mar'atus Saimah pikantuk dening panjenenganipun Kakang Mas Heri Prasetyo mugia tansah sageta aginipun bangun keluarga bina rumah tangga kanthi sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Boten kasisip shalawat sarta sagunging salam kanthi wawasan Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi kanthi berkah sholawat panjenengan sedaya dalasan kula tansah antuk safaatul udmah fi yaumil qiyamah langkung-langkung kagem putra pinenganten saribit amin ya rabbal alamin. Para rawuh kula badhe ngaturaken hadaron cering tetah adicara ing ijang menika bisa nggih menika pambuka aga kalih adicara adat bidih widana panggihing temanten aga tiga inggih menika atur pasrah temanten kakung aga sekawan atur panampi dalam berkah puji pandonga lan panutup sumangga
hadi cerotinar buku sesarengan kanti wawasan umul Qur'an suratul Fatihah lirida ilah wabisafa'atur rasulillah bibarakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Batur sebanun mugi Gusti tansah hambarakai. Paramu sumangga dherekaken adi cara sajengipun inggih menika adat bidih pituna panggihing temanten ingkang badhe kapadegan dening tetarias indah purnama profesional wedding ingkang micil saking tlatah Gapluk Purwosari Bojonegoro kala semanggaken sumangga.
Sasampunipun manten sarimbit ing dinten menika nulya baritipun bapa dipun timbang dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Temanten kakung wonten ing jenggu sisih kanan, temanten putri wonten ing jenggu sisih kiri. Hanulya badhe kapangguri nangkul rangkul dening Rama dalah Ibu. Naker lan antep-antep sepiro rasa bot lan tresnane bapa dalah Ibu dhumateng manten kekalih. Jebul lamun kawaca padha abote padha tresnane tan ana bedane. Sasampunipun paripurna adicara bapa timbang kalajengaken putra pininganjen kekalih ing dinten menika nulya baritipun kawisuda wonten ing Dampar Kencana. Dipun kawisuda wonten ing Dampar Kencana kelawan ngucap bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ing pangajap amugia sasampunipun manten kekalih kawisuda siningahaken hanglenggahi dampar bebrayan. Usnya caket Bapak Ibu pisan ajawat asta. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam pisanku ahlan wa sahlan bibuturiku. Selamat datang sugeng rawuh Wilujengan Ijen. Ya Bapak Ibu pisan sarwi rerangkulan alhamdulillah pisan sampun kalampahan rawuh. Moga-moga sang boga pinarak wonten ing sasana palenggahan ingkang sampun kaseletaken. Sasampunipun Bapak Ibu kekalih satata lenggah bilih dinten menika panjenenganipun temanten sarimbit nulya badhe hangedani adicara kacar kucur tampa kaya. Ya uba rampenipun ingkang badhe kaparingaken dening Domasa Kembaran dhumateng putra pinenganten sarimbit. Lembak-lembak lelampahipun Domasa Kembaran badhe hamaringaken uba rampe kacar kucur dhumateng putra pinenganten sarimbit. Temanten kekalih hangedani adicara kacar kucur lambangi nafkah lahir lan batin. Ya badhe kasok ring garwa kinasih tinalengan kacu sinulampeni bebasan datan marepel ketang sawiji kemuteges lamun ing bijak
Temanten putri pinaringan guna kasya saking temanten kakung hamugya tansah sageta dadosa wanita kang geminasti ati-ati pinter ngubengi rezeki ugi pinter jaga guna kayaning guru laki temaing tembe pantes lamun sinebat wanita kang sejati. Ing jinjen menika temanten kekalih sampun paripurna adicara kacar kucur ya ampun supe putra pinengenten sarbit badhe hamaringaken guna kaskaya dumateng Kanjeng Rama talah Kanjeng Ibu niki Rama Ibu wonten guna kaskaya niat janton namung sekedhik jenengan tampi nggih Rama Ibu mugia tansah saged migunani barokah amin ya rabbal alamin. Sasampunipun Rama Ibu kekalih satata lenggah bilih temanten sarimbit dulya badhe pinaringan dedaharan telah unjukan tirta wening temanten sarimbit ing dinten menika badhe hangandani andi cara dahar gembul ingkang badhe kalampahan dahar inggih menika gembul inggih menika manunggal utawi dahar tulangan putra piningenten sarbit badhe dahar sesarengan kelawan ngucap bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar menika namung arupi sanepat bilih temanten kekalih badhe dahar sesarengan ngrasaken pedes manis asin ugi gurih pratandha anggenipun jejeruan ya badhe nglampahi wonten raos bunga wonten raos susah dipun lampahi sesarengan ing donya temeking swarganipun Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin. Bilih temanten kekalih menika dahar walimah mugi kanthi berkah puji pantungulan pangestu dening sedaya para ramu kanthi iringan doa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum wa semoga keberkahan tercurahkan atas kedua mempelai semoga keberkahan terlimpahkan atas kedua mempelai dalam keadaan suka dan duka selalu mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Temanten saripit ing dinten menika badhe pinaringan unjukan tirta tegan utawi kerambin
temanten saribit ngunjuk tirta degan sesarengen kelawan ucap bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika namung aropisan hebat. Bili temanten kekalih ngunjuk tirta degan muga enggala pinaringan keturunan ingkang solih lan solihah. Taat dening Allah Subhanahu wa taala ugi rasulipun. Patuh dhateng yang sepuh kekalih migunani kangge dosa bangsa lan agama. Kalau jika mancen saribit ing dinten menika badhe sowan sungkem dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Ya badhe ngelolos duwung dalah ngelolos slopipun. Temanten kagung ing dinten menika badhe ngelolos duwung utawin keris. Badhe sowan sungkem dening Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kedah legawa ridho lila boten angsal ngagem pusaka.